Assalamualaikum. Kok sama aku belum pulang? Kayaknya macet di Karangkates, nggak bisa parkir di Pul DSE. Macetnya dari jam kayak sampai Karangkates jam 4. Sorry. Jam 5 kurang dikit. Mau jam 5, jam 6. So, gue mau jemput dia. Naik motor nggak bisa naik mobil. Let's go. Celok anu. Bisa nih lah. Ngerti tak kayak kopi, Mas? Rintan di. Nang buri bis ya. Kau kae wonge to. Bae wonge iso nang kono iki lah. Ya kowe ora nggo motor. Kae rintan. Ngomongi kono kene. Wong gak parem nang buri kono iki ndak iso macet ya ana opo. Ya kae komentar dari to. Kenan iki. Ayo. Lah kowe jarane arep ngeplok. Ya iya sayang. Itu Bu. Tarinto kono kene. Gimana sih udah mayang? Suara wetenge ngoglengi. Pi iso ya, Pi. Iso. Iso nggak di pergi ya iso. Wes apa dah? Thank you.
jalur kene to. Jadi ini gak ono sing sing ngatur jalur. Lah bangsane Pak RT jek turu. Biasane sasake kan ngani jalur. Harus kita bully. Ini ya, Riri nih, aku main.
kuwi ya selalu macet lho soalnya dia ngono kuwi ya. Supire lunga ngono. Kopi bang. Yo. Mati ning ngene kuwi to. Dadah. Nang apa?